memang cuplikan dari udang dari ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gojes. Yo, Gojes. Iya, no. Disapa sih Gojes? Halo, Jet. Aku lagi teko ki, Mang Jet. Disetani. Heeh. Cuk Senin ki ape tandur. Iki mung golek wong ngantar nebuk wong 5, Jet. Aku lagi entuk rombongane wong 6. Cuk Senin. Wah. Coba, burung bisa. Oh, kuwi rombongane wong 6. Ya aku abang nak ngirim. Sak lemet ya. Ngirim. Biasane dicek. Lah ngantek wong 5 ya aku. Ora. Iki mantep Pak. Piro? Piro? Apa ne? Burungane piro? Burungane ya. Engko tak sanu ditakokno lah. Aku yo tak demben kabeh iki. Iya, 300. Ya, 300. Lah memang sampean rate kok pisan. Tak gak ra rak yo bingung kae. Dan itu dalami kan gue dek dewe di dicek no ya terah anu rakyatan gue biaya-biaya ya jesok dikirim putuku aku no ya wes deh gue ku tak ngurin lah gue gue nentak esok mau yo berkan sedani ini iki pesanannya jendang guys arpe buda karo bapak ae udang terus martabak manis mau pas ae dikirim paket terus ditukoknya bisa aduh ya arpe tuku lagi ya. Jadi siap pisan. Hmm? Wis celok ae lho. Ngebok 5 rombong kan. Wis dua lah. Mocae tenenge kok. Ada. Ala. Ya, heeh. Pinggire rombong ah. Kak. Tak kabeh. Martabak ndop. Martabak. Sore-sore udan-udan. Ame martabak. Kulo martabak, Mak. Acare. Sambel kene. Iki martabak. Martabak. Ini gimana apa? Acare. Wong 6. Heeh. Tapi pasu gede banget. Guys. Dene gak ketok. Ya harus pas datang di sini. Saya mau pas di sini. Seketak semoga sekalian kirim paket yang bagus udah-udah orang dicukup terus ada yang terlalu matur suwun nggih sing pun nyukani rezeki Mbah Komo. Donga-dinunga muga-muga berkah barokah nggih, guys. Muga-muga rezeki njenengan yo lancar terus, rezeki nang dhewe yo lancar, sampean kabeh yo lancar. Bolak-balik kudu iso ngomong matur suwun. Abang matane dadi jujur. Yen warak langsung. Kanggone Bu Atika, kanggone Bu Pinanti, kanggone Bu Erika, kanggone Bu Hani, ya toh. Pokok untuk semuanya tanpa terkecuali yang nonton video ini subscriber keluarga online kabeh pokoknya aku wis mewakili bae awake dhewe keluarga kabeh ngaturaken matur suwun. Muga-muga rezekine jenengan diperlancar, dipermudah pekerjaan kabeh pokok muga-muga lancar ya, guys. Iso-isone dumadi-dumo karo elek-elek jenenge awake dhewe iki kendhisik lak ya mesti ngelekno sampean barang ngono to, guys. Masalah pegawe barang awake dhewe ya padha ade ning kene ya ati-ati. Sampean ning adoh kono ya ati-ati. Nah. Piro rong kuwi ora ngedi. Lalu kira aku 100, lah bensinnya piro kayak gue biro kurang ya
mau aku nggak orang pelaku gak tahu kurang balik nih duh kok dua satos balik tenang kira din din duh mulai ngomong di doi pagi duh mau tenang nih duh kok langsung balik langsung mak lepas sih guys kalau ini jadi mbak ini mbak Pomo dapat dari 4 orang 2 tikam alhamdulillah 4 orang tak jodoh nih 2 tikam ya, nanti mbak Eri kakak Romba Hani semoga berkah barokah pokoknya dia mendoakan terus dia kono ngati-ngati aduh omah aduh dulur pokoknya dijaga wae dhewe pergawe ning ati aja gampang percaya aja gampang luluh lah hati ini kudu tatak tenanan guys nek ada perantauan soalnya nek aduh omah kenal sing wong lanang apa sapa ya wong wedok nek kenal ibarat kata lagi kenal urung bener-bener terikat genah cara menopo nek kuwi dadi bakal bojone aja sampai nyah-nyoh ya. Ning Indonesia iki wis akeh guys kasus-kasus wis ning ndi-ndi lah ya. Sampai mlebu koran, mlebu tinta, gara-gara torok ning wong lanang apa wong wedok torok ning wong lanang apa sebalike sampai doedan. Dadi sing tak jaluk muga-muga keluarga lari mantan TV sing ada-ada kono kuwi ora enek sing ngono-ngono kuwi do diadohne sangko sing hal seperti itu terus kalau masalah utang piutang barang juga hati-hati ya teman-teman saiki malah pokok hati-hati sementara awake dhewe ngekei semampune awake dhewe ngono daripada engko maksudnya ngerusak pasu duluran duwe iki bahaya padu dulur padu dulur duwe kadang wong kesetanan perkara duwe jadi kadang mau yo iya ya Pak Dewi ki yo pemenang mau gak iso nang Pak Awak Dewi ini ki guys bala lah soalnya nah, dia pernah ngalami dia tau ngalami soalnya mau gak iso nang ki bala di rayu wong sidik ngene gaya ini ngene kok urung wadah kali ngene di gue lah gawa tagi ini gue aku sebar ini pas dia mau kicep meneng aja aku langsung tak kaya orang tapi aku anggar didodok ya mak didodok makanya aku rawani gue duwe mergo wedi aku guys jadi sampean-sampean sing modele kaya aku pokok aku dadi kuat-kuat nih pokok yo ade mending daripada kepikiran resiko mending ade bantu sak mampune awak dhewe lho kok ganti DC sing rene gak nangis sih bu teh nangis tau jam astagfirullah nangis sih lah kan ngebek 20 kue ini kurang ya bu Jeno pinter mah udah nih. Kita kan ngono kok. Saya balik nang ning iki kurang yo paling isin ya Ede. Iya. Ora cerewet ndek sore mulo kan mesti dikeki ngene mati nyang ajak ayahe ning Mbak Menden wong bapangan. Ya ngono. Mantap. Lah Pak iki gak gelem pas udan terus ngene. Ngerecahi. Oke, okay, hawa-hawanan, lah sih mati. Lah nek pe tumbas pikir mas haji sebelum sisan kan gak tau dandan mobil. Dia pe ngomong titik sing paling. Sing iki mau. Kan pancine karo mati kok. Lah nek dek mantuk mong piye maksudnya? Lho, kan tak guyoni. Rong plek kok nek dino Pak 200 mah lah bensine aku. Ya Allah, layak man. Ya guyu. Semua sing ngene iki. Di kamar. Ya mam. Ya diguyu ning pasare paling iki aku tak butuh duwe. Wis ya kok desato. Gak gedenya karo ki ono dia di terus sanu satu. Ya Allah, gak sakwil wah. Wis iki lho mak pasare iki lho. Wangi yo. Wangi wangi aku. Walaupun wong iki tarah nang mas cekukan yo. Aku kata dia yo heran kok.
takut nang balik Rene. Masuk 100 itu di Mas Arif, Dek. Ini guyoni aku lagi kerja nih. Ora yo wong iki omong. Rong rong lu yo kurang, Din. Lawan yo wong yo di pengen nganu gerak. Oh, sudah ke lembar Rene. Mau kok kayak ibu aja sing rong. Wong apa sekalian dia mau pemisah. Apa jenenge kan mang ngetok ngirim kan apa mangkaten gek jam biro mangkaten ya wis gak mantuk-mantuk kena apa ngono. Kaleng anu. Lah dia martabak. Iku martabak. Wis, wis sampean gak jelo, Mak. Iki. Mboten iku manis, martabak manis. Nek senengane kan martabak telur ngono. Nah. Karena itu bukan, tidak itu bukan yang menolak nanti. Kalau bijak guyon, serius kurang ini dia gak ngerasa. No, mari gak, iya yo, gak kumpah. Siapa lo saya? Gunggung, gunggung ding lah. 20 kurang ya jadi masalah. Lo pernah kira guyang guyui, cekengas kira-kira terus melayu wak pletas, terus melayu tuh. Kau mayer loh, paling gendel. Yes, sudah diwehno deh. Sudah diwehno, sudah diwehno. Guyon deh, yang lo bilang nggih. Tidak lah, yes paham ya guyon nih masalah. Tapi kok mesra sih do nangis do dosa dos. Ayo, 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 mak, ayo, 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 oke guys, jadi ini alhamdulillah Mang Wes dia seru-seruan sih, maksudnya yuk, oh iya guyon. Ya alhamdulillah Mbak Pomo dapat rezeki, pokoknya bolak-balik akhirnya ngucap matur suwun pokoknya nang sampean kabeh wis nonton video nang dhewe terus tanpa bosan-bosan. Mungkin kalau ada tutur katane dhewe sing kleru, pokoknya dhewe sepuran sing kathah pokoknya. Pokoke matur suwun sampean wis terus ngelingna dhewe tentang hal sing kebaikan, dhewe matur suwun. Kok gojes? Oke. Ya. Ijo. Ya. Kak matur nuwun karo kono ya. Iya, matur suwun. Didongani. Ya, ya. Ben mari mari salat didongani. Ya, ya. Wis mbok bae catetane iki lho. Piro ya Bu Mbak Atika 105. Iya tapi bener ora. Terus Mbak Pinanti 200, 300. Terus apa istri Mbak Erika 100. Rp100.000 Alhamdulillah, insyaallah. Luar biasa. Genepnya jadi 500 Jadi dana sok-sok. Dana sok-sok. Cuma ini kamu? Iya lah, ini kalau ini Mbak Erika. Kalau mau ngono ini ya, sepurannya enak kleru gitu. Pokoknya ben agak bingung lah, ben jelas. Ini dari Bu Hani, ini pokoknya Bu E, sing beli frozen, beli madu lah terus turan ada 100, 103, 160, 200 itu pun kan Bapak mau Alhamdulillah dari Bu Hani Bu Hani Bu Hani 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 ya Hani si Mbak Mbak Erika di 170 Mbak Erika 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 ya, matur nuwun karo kowe sik lah Hani Bu Ani, kula matur nuwun sanget nggih, matur nuwun sanget nggih, kula njenengan paringi rejeki Bu Ani nggih. Kula mboten saged balas panjenengan napa-napa nggih Bu Ani, namung kula ndongaaken panjenengan mugi-mugi panjenengan rejeki yang lancar, ageng njenengan paringi seger waras, mboten wonten halangan napa-apa nggih kula ndongaaken panjang umur nggih Bu Ani. Amin. Iki buri kamu ya. Erika. Erika. Erika ya. Iya. Bu Kong. Nggih.
Bu Eri Kangkong nggih. Kula njenengan paringi rejeki, kula matur nuwun sanget nggih Bu nggih. Kula mboten saged balut njenengan napa-napa. Namung panjenengan kula donga-dongaaken mugi rejekine panjenengan nggih lancar ageng mboten wonten halangan napa-napa nggih. Nggih kula donga-dongaaken panjenengan saged panjang umur nggih. Alhamdulillah. Rp200.000 lagi dari Mbak Pinanti Hongkong. Mbak Pina ya. Pinanti. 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 Jadi ya, guys, Mbak Pinanti nggih. Kula matur nuwun sanget nggih. Kula njenengan paringi rejeki nggih. Kula nggih cekelan. Kula mboten saged balik panjenengan napa-napa nggih Bu Pinanti. Namung kula tukar-tukar panjenengan, mugi-mugi panjenengan rezekine nggih lancar, ageng mboten wonten halangan napa-napa njenengan nggih diparingi seger waras, paringi panjang umur nggih Bu Pinanti. Nggih. Nah, iki dari Bu Atika mong 105 gadhe mong sing 170. Dari Ibu Atika Atika ya. Atika. Yo yo wes. Sopo? Nggih, Atika. Nah. Bu Atika nggih, kula njenengan paringi rejeki kula matur nuwun sanget nggih Bu Atika. Kula mboten saged balas panjenengan apa-apa, namung kula ndongaaken panjenengan mugi-mugi panjenengan rejekine nggih lancar, nggih rame, ageng njenengan nggih paringi panjang umur kalih yang lagi Bu. Matur nuwun sanget Bu. Matur suwun kanggo gojes-gojes kabeh sing jek nonton YouTube Putuku. Nggih, yo matur nuwun, Jes, yo sing sing nonton video. Yo sing nonton videone Putuku, Jes, yo aku matur nuwun banget, Jes, yo Alhamdulillah. Iki paling gantine sing teko Pak Jokowi gak cair kae lho. Ping nono ping loro ora cair. Lah iya. Aku ya ora piye. Dikene lagu no. Mari disawer dikene lagu no. Apa ta lagu? Sembarang sak isore. Sembarang. Gluntur ya. Ada. Dan iki paling wis belajar iki. Mari belajar. Mari dah. Ngarep kene ngarep kene. Ketone. Gluntur lagu apa? Maju kene, maju maju. Ya. Ben ketok ganteng e. Ceritane wong seneng tunggal sabane. Wiwitane lungguh jeder sak bendinane. Saya suwe lungguh jeder nyekel tangane. Banjur ngomong dik aku tresno kowe. Kebang kenongo hatiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ngati. Kembang ketubuh, kembang ketubuh hatiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku waton buyar. Mula wong tresno ora kena go sembrono. Ora becik anggone pria wanita. Kembange rawe iku paribasane. Tenimbang rame luwe becik tak tinggalke. Sing penting saiki sehat. Satria ing dadi pati. Perkoso waton gegirisi. Godeknya si bardada. Wis mangkelata. Amun ngendikan kereng-kereng. Bedo gluntur ing mangsa karendeng. Dadi tetunggaling kadang Pandhawa. Ya sekarang ya
Gezo, makasih banyak kamu sampean sing wis ndelok videone dhewe wis pokok alhamdulillah. Sehat-sehat terus kan. Kena nggo ngepeni tanggungan. Ning dinggone pokok do ati-ati saiki. Serem-serem zamane guys, dadi dhewe kudu ngati-ngati yo guys. Pokok sehat-sehat kanggo panjenengan kabeh. Monggo sampean dijogo. Amin. Ning sandang parane nggo Indonesia. Setate ngerti ya. Monggo diadone sangka wong-wong sing negatif ning awake dhewe. Ya muga-muga nek sumpama ana wong sing nyileh karo awake dhewe ya muga-muga ndang dikeki sing nyileh iki ndang dikeki muga-muga didongakne rezekine muga-muga ndang dikeki sing wakah karo Gusti Allah ben ndang iso nyoreng awake dhewe nek sumpama memang dasare wong e duwe tapi wong e gak butuh nyawur nah engko ya mesti sing wong ngono kuwi biasane kok ya cancik-cancik dhewe bakale wong hukum malam kuwi berlaku cara-cara guys dadi ki adewe wis nek sekirane wis kadung ya dienggo pembelajaran. Pokok wis aja sampe dibaleni neh. Wong wis kadung arep wong sego dadi jenang ora iso dadi sego maneh. Nek ra jalan siji-sijine kuwi ikhlas lak ya yo. Ikhlas yo gak gampang jane wong kadang nek kelingan ngono kuwi wong mak brebet ya kaya. Tapi wong yo piye meneh wong wis kadung iki awake dhewe dadi yo sawang dienggo tinggu pembelajaran sama adik kok sama adik kan kayak mesti sering ya lagi nih sama ke zaman yang sudah berlalu kok hati-hati yuk guys ya adik saling hati-hati zaman saiki wes podo was podo nunggu nunggu gue ada do kayak apa pelancaranan atau songkok hal-hal semurah ini ya sekurang ini nih salah kata sih kurang berkenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.